Monggo sedaya. Kalau pitepangan Kang Jumeneng monggo Mbak Elida Sukandari monggo Wong Ayu. Mbak Elida, Nduk Citra. Nah, Mbak Sinta. Mbak Sinta ingkang selikur tahun menikah monggo Jumeneng. Selikur tahun bobote kok urip. Monggo Mbak Sinta. Ijek isin-isin monggo Jumeneng lah nek sing kira tok isinan kok ngadeg tak kanthi nduk kok Ayu. Mereka lebih bobot lho, Jeng. Oh gerbini. Selikur tahun kok pun isi to, Mbak. Redenok, Mbak. Mbak Sinta. Walah Citra Kiki to kremenane dalange sing nyekel cangik iki. Oh alah. Piye Mbak Sapri? Aku wis rada mirip, Bro. Putih. Klambine. Klambine. Nduk, nyanyi dangdut ya dilanjutke ning ya aja ninggalke lesinden ya, Nduk. Iki sapa ta lek sandekku ki lek? Nek menika Elida Suryandari aku wedi kok arep ngenalke Primbo sapa kuwi sapa ora ngerti. Lah kok wedi iki kenapa to, Mbak? Ayo mbuh kalah set. Bakule tiwul. Monggo. Ya, Kartini. Yo, monggo, Cok. Rodo sesek, Mas. Matur nuwun niki para waranggono, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih wau katur butum kalian niki kan tesih wonten ing wulan April. Mangete dinten Kartini, pahlawan emansipasi wanita. Nah, penyetaraan gender nggih. Jenenganipun jaman sakmenika ingkang asta pusaran nagara menika nggih Bayi Putri riyen nate. Nggih niki terus Bupati Klaten ugi. Nggih, Ibu Haja Sri Mulyani. Nah, Ibu Haja Sri Mulyani nggih Bayi Putri. Nggih. Mbok menawi Mbak Apri menika itu badhe ngersakaken lelagon. Oh, ngaten. Nggih, monggo. Mboten ngira-ngira hormat Ibu Tumiono badhe ngersakaken tetembangan lelagon menapa Ibu Warsini. Ibu Warsini monggo. Iki apike sing cah cilik iki kon matur ndono kok iki. Oh, ngono. Heeh si cebong tut iki mau. Aku kon ndono. Medono nduk, ayo. Enggak, aku kon ndono karo kasino, Bra. Lho mikir nduk. Merono. Ayo Kak. Ndono. Ini alah Yung. Dikancani ya, Yo. Iya. Ayo. Iki malah kaya wong do kirap terus rono kabeh. Kowe kira pusaka. Tengah kok njur sepi. Lah jang dah.
Ayo. Soal matur li apik. Duduk apa berdiri? Ya duduk. Lenggah. Nggih. Oh. Ibu yang maju. Oh, kudu ana iringane sik. Kudu enten iringane riyen. Ayo diringi nek Karencang. Ya diring. Kudu kepeke to. Baleni. Kok baleni? Yo. Yo. Laku dodok ndro. Aku dodok kempolku mletros kabeh sesuk. Enggak. Ora salah aku dodok wis ndodok. Ayo Sopan. Ayo. lakune sing apik. Alah. Iki tenanan lho, ki nek iki. Kowe lho yo. Tenang. Ayo lek jong lek. Lah yo. Walah kakak. Kula nek mlaku ki biasa wae ngono lho. Yalah. Aku gumun. Mula nek mlaku biasa wae. Mlaku nek malah kaya cacak lumpuh ngono. Cucuk lampah. Bu. Dalem. Cara Maturi cara ketoprak. Ibu. Ajarana ta lek sing cara ketoprak ki. Punten dalem 1000 Ibu. Punten dalem 500 mawon. Juk kapok punten dalem. Nun sewu. Punten dalem 1000. Punten dalem 1000 Ibu. Dene kula kemawantun. Dene kula kemawonten ngantos kepleset wau. Mboten kok ateges kula menika wong apa kuwi sing kewanen lho Dik. Mboten ateges kula menika keladuk. Mboten ateges kula menika nggo wanduk. Kebacut. Kebacut Ibu. Piye terus? Terus piye nero? Nyuwun dawuh, nyadong dawuh Ibu. Nyadong dawuh Ibu. Kepareng ngersakaken tetembangan utawi lelagon menapa Ibu? Badhe ngersakaken lelagon menapa tetembangan? Menapa sih Bu? Minta pengatak aja. Ya sudah sih Bu. Yo basane ki Biasane Ibu ki lho. Buat rame-rame. Ini buat rame-rame. Wah ini buat es teh juga bisa Bu. Ini Ibu sembah nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun Ibu. Matur sembah nuwun Ibu. Ayo bali. Kowe ngerti ra? Ya, dipun. Putu Miono kita bedak-bedake. Nang nggonmu aku dijak kok setengah jam punjul. Dijak apa? Ya pengalaman Rasamu hidup piye, Lek? kok pripun Mbak Mimin pripun. Dadi beliau iki lek ngemong awake dhewe tenanan lho. Oh, kadang ora ana sekat ngono lho, Nduk. Nek aku kok liyane le jagongi Mbah Dar enek ya le. Sembah nuwun nggih Bu, pun ngopeni kanca-kanca ngopeni dalam artian ora mung kok nek le maringi redono satak dhewe bendina diparingi. Saben Ning le awake iku mangsa diwongke iki lho Nduk sing Nggih. larangi nggon kuwine Nggih, lho. Sok kowe leres. nek dadi wong mulya, wong sukses, wong pinjul Nggih. aja daksa karo sak padha padane ana. Iya, Dik, tetep. Pelengku ya mung ngono kuwi mah. iya Dek, masuke besok wis tuwa. Aku tetep nuwakno awakmu Dek. Ya to Dek. Ayo Sembah nuwun. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun sih Bu. Bapak-bapak ibu-ibu. Nggih. Monggo ibu ki ya sayah lho agak kontrol iki mah. Lah iya. Anggo Blendrong. Ayo, blendrong. Cek, usah urung wayahe kok. Urung wayahe. Blendrong. Yo blendrong. Ayo blendrong geni. Ayo. Sapa iki? Wis iki. Aku sik lho. Ayo kiprake. Oh, kiprah. Ayo kiprah. Iya. Oh. Lah. Hey. Jejeran anu kiprah. Prabu Krana Sewandana. Wah.
Ndak kaya tukang parkir ya malah. Aku memang aku kene kok super pompo. Iki jejeran Ratu Sabrang. Musuh-musuh ngono ki lho. Sing brangasan ngono ki lho. Brang ndi? Brangasan ngono kuwi. Alusan ya beda nek kanu Taman Sari ya alus-alusan wong loro ngene iki. Oh iya. Ora ndrajitan. Nggih, monggo. Terus pundi wekdalipun tasih? Tasih. Minangkanipun dawuhipun Ibu Tum. Pangatak sambutan saking Ibu Warsini Tumiono. Langsung diaturke saiki. Nggih. No langsung. Sing ngoten wis. Yuk. Pangatak monggo paso. Kowe dadi Sukimen sik ya. Iya. Dadi Sukimen iso ta? Iso tesen. Double. Oh iya ya. Wong iki nganu Coba kok. tesen. Halo Mas Sukimen. Halo Mas Sukimen. Halo, Bro. Wah. Ngono kaya Sesuk sak mobil karo aku ya, Nduk. Nah. Kowe sik depel aku ae lho, depel kono medeni lho. Lah napa? Lah kan kono lanang. Ya ora apa-apa masalah lanang kok ya ben kok sing ngiring padane kowe iki sing ra ngono nih. Malah metule nangi tenan iki. oh, salaman rapi tangane ngene. Buyuten kok. Ya ora anu buyuten. Lek Sukimen mari. Mari yo. Amin. Amini. Iya. Ayo le Kak, ayo. Pangatak. Bro, pangatak konco-konco. Ya. Yuk. Laiku harap putomu isan-isan jroning pawon. Apa sing kudu tak adon.
kang garap Nggih, matur nuwun. Pamundutan saking Saking Ibu Ibu Warsini. sampun katur. Menika anu Mbak gandeng wedalipun dipun ponto-ponto. Nggih, menika mengoptimalkan Mbak Citra kalian Mbak Elida. Ayo penutup dina Minggu. Wah, dina Minggu. Apa? Monggo Dek Citra kalian Mbak Elida Suryandari. Sera, kok. Ki Mbak Elida Monggo karo seragenanipun. mahasiswi ki cek mahasiswi. Iya. Kalian ngeten nggih, Biung, niki kan pembagianipun mboten ateges beda-bedake sinten sing ten ngajeng, sinten sing ten wingking menika merata nggih to lah merata. Ndak dados kemiron. Boten. Santai. Santai. Sok kabeh ya wektune. Semua besok pentas satu malam suntuk. Bakal mayang sewengi kabeh nggih. Nggih. Yo, monggo. Lali janjine. Iki ramane Sragen sing joget Eka dadi leader. Nggih. Oh iki nirokke Mbak Eka. Ya, aku dadi laler ya. Leader. Lidur kok wader. Ketuane ngono carane. Ayo yo, ayo Kak, senggane Kak. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu Enak yo Mas. mau ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Takkan aku lagi wak mentah tak gawa ning gulono mah lalapane brambang uyah. Iyo. Oh, Ayo. Iyo tuh dia. Ayo. Wes, hop, hop. Ya. Wes ya Allah, ditiroke angel erang aku malah aku dadi anu kelingan ngendikane Bapak Tum mau. Piye? Kudu didasari dengan kalter lho. Budaya, culture. Kalter. Kalter tadi. Aku mbiyen yo kulinane delokne kethek okleng. Dadi aku saiki melu-melu. Ora apa-apa menginspirasi dari manapun ya. Ya, Mbak. Janjane kowe nang Jatmu saja nyubriati Atiku sujud Satu kali lagi. Oh. Garap Samboyo. Jadil desa Samboyo yo.
Iya, yuk. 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 Janjane matur nuwun. Nggih. Keripik gedang, keripik telo. Wah, bubar. Dipun serapataken. Yo, serapataken rumiyin. Kajeng jumeneng. Yo. Monggo Mbak Apri, Mbak Mimin. Eka, uget. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mas Petruk, Mas Bagong. Nggih, sugeng dalu Mbak Mimin. Wah, sing mbahke dhewe-dhewe. Nah, nek sinden nom-nom, dalang nom-nom yoga nom-nom ya bergas kabeh ya. Nah, ora ana sing ngantuk blas. Cek, mu sadar ora? Ora. Nggo kacamata iki rambut lepas ta. Alah. Ya Allah. Nek ora apa-apa kok. Nek usia wis ngancik dewasa iki. Kah, nyoba Kang. Badanku anu Kacamata kok kena kitiran. Nek kocone. iya. Jenenge ya. Ket mang joget iki boten sadar ora kok iso. Lali. Kacamata terus. Yo, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Diperkenalkan menapa? Ngaturaken menapa sragenan napa gudhuk asmara? Langsung takenan menika. Nggih, niki ngengeti wekdal sampun mepet sanget. Oh, nggih. Monggo. Gelo nggih. Lho. Blocking. Iki lho, Mbas. Iki lho, bagian kene mesti gondrong neh lho dalan. Waduh, Oh iya iya. kaya titet. Iki rada brintik no. Iki dalang gori, Apa kuwi? gondrong buri. Iya. Nek gondrong ngarep ki kaya ngapa to? Kene garenge ya gondrong. Gondrong arep ki mromes, Dek. Kok jenengan dadi kalah-kalah. Ya, belum Mas Punto. Ayo. Ditunggoni Iya. bojone Monggo. Lek. Gelo, gelo. Oke, Mas.
Kaya ngene Joget Kikon. Saiki ketemu aku lunga ninggalake aku kaya sinendal ati loh metes nelasi karo sing jedor aku. Lah nyapa? Aku rasa ngepaske. Nek aku ora ngepaske umum ya memang rasa joget yo. Aku kebingungan lho. Kok ora kaya pas mau ya kleru. Lah awal sing bar mayang lho dhe marai. Yo. Nek wong ki ndek pengangkat hasil dalam artian kreativitas omben yo
semakin bertambah. Sing penting dia ini wis wani tampil sik wis tak patut apresiasi. Oh. Santai wae. Yoga tenanan menangka generasi penerusé Pak Kasim boleh aja minggu dalan. Kowe engko ya bar gara-gara ora nenggoni anakmu sik le. Ya nunggoni kok iya. Sing Jaipong putrane sinten to, Dik? Sing pundi? Sing Jaipong. Sing Jaipong niki putrane Pak Kasim. Sing jedor putrane Pak Kasim. Mayange wau sae nggih. Sae, sabetane apik. Iya, ngono. Bicarane mlonyoh. Ning ra apa-apa lho, kan ono pentingan dhewe lho. Dalang ki ono sing dalang sabet. Ono sing swara, ono sing sanggit lan sak piturute. Ra apa-apa alon. Berbagai macam berbagai karakter. Ya mbak. Sing penting jangan takut salah. Ngaten to, Nggih? Pripun Mas Gareng? Mengke bidal tindak Jakarta jam pinten? Bidal subuh. Oh nggih, bar subuh. Nggih. Wah, bacot niki. Luar biasa. Dadi nderekke napa? Oh mboten. Nderekke. Kok nguntapke lho sebenarnya Omongan Mas pun tau nderekne. mbok dalang-dalang muda iki sesuk nyun sewu aku mau njaluk pamundutan. Nek pas mayang ning kene mbok rasa ngejak pacar atau bojo to cah malah kira. Oke. Kowe Wah niku penyemangat to Mbak Mimin. Kowe menyakiti hatine Mas Anang no. Jomblo sejati kok. Wah niku gadah ketoke kados ngoten niku gadah. Ning ora ketok Mbak Mimin. Mbak Ora Mimin. iki Dek Mamen ngono ya bar patah hati Dekne ya. Wis Nggih. Monggo dipun lajengaken. menika sinden tesih wonten Nggih, Dek wonten Citra, Mbak Citra wonten kalih. Mbak Elida. Nggih. Monggo dipun jumenengaken. Dek Sita lenggahke mau. Dik Sinta aja Jadi ngaturaken tak menapa? belajar nek kon ngadeg dhewe rung wani. Apa-apa? Belajar. Sinten rumiyin ora apa langsung kalih menika? Nggih langsung mawon. Langsung kalih. Dipun lajengaken kalih Citra. langsung mawon. Nggih. Ayo Dek Cit. Mbak Li. Piyayi kok leh ayu-ayu ya, Mas. Ayu-ayu dorong gelem duwe pacar, diterke ra diterke bapak ora gelem angkat dhewe. Tenan kok angel. Ora model aku penyanyi pesinden jemputan saiki. Yo kowe iki cah ayu kok ya telaten nemen jomblo aku ya ngono. Aku sing rapat ayu mbanyaki aku ki ngono. Jan ki dereng kagungan anu to? Dereng kagungan anu to pacar to? Kula. Nggih. Dereng sing tinggal. Muni wis kuwi Dek Mamen mari wisan. Ketoke ya. Nyawang ngene iki ya marake anu. Diterapi. Lek nyawang aku piye, Dek? Ya apik. Ya piye apike piye? Pun monggo lajeng. Yo. Monggo. Napa lagune? Monggo nderek. Badhe ngersakaken menapa? Lagu pun derek pun garap. Wonten pamundutan. Monggo seragenan Saiki apa pun pun beliau. pun. Kopi lendot ya. Si. Ya. Podang kuning Monggo podang kuning dados.
Mas Petro, podang kuning pun diaturake. Nah, niki wau wonten dawuh. Niki wau Bapak Bupati Sepuh Bapak Narno ngersakaken solawat Ombo Ati. Utawi solawat Hadar. Religi. Pak Deparno. Pak Deparno yang ngersake. Wah, nggih, monggo Bapak Haji Sumarno. Lagu yang bernuansakan Islami, religi. Monggo, ajeng mawon. Aturaken pisan kas. Bakul jamu, Mbak. Selawat datar masuk arep joget-joget. Yo ora kudu ngaten elak yo kena. Tambah hati. Monggo buka celuk menapa langsung king kendang. Iya. Iki selawat dadar napa tombo ati? Nderek. Tombo ati mawon. Monggo. Kula ta. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
monggo sedaya. Yo. Salah sawijine sampun bisa Yo, Kang Gareng, piye Kang Gareng? Nganti lali. Ya. Para Janaka iki esuk ki poso iki ro nyepake sahur. Ayo, pokoke lakune sik. Ayo. Sika kang sala tumingal